Dengan orang ngematke kan tak ya ora apa-apa jane. Lah wong cecok aku Maradaya kok ora ngematke. Lah ya Wong Maradaya kok ngetke gendeng kula nuwun ngono ora ono. Ora lho, sing dimatke kok ya bagian kono-konoan. Lah kowe ngene pon ora ketok. Nek kowe ngene mosok nggon kono tak biak ngono ya. Lah ya umpamane aku ngene ora rek ya aja dimatke. Ah mesti secara otomatis ngematke wong sing jeneng wong metenteng ki mesti keleke ketok. Ora ono wong Maradaya anu badhe nuweni kelek ngono ora ono. Kowe krasa ora kowe? Napa? Aku iki turun jingkrong nu cengelmu dirubung laler ae lho. Mbok ora banget. Padahal aku batang ngono apa piye? Asli ya Allah. Tak omongi Mbak, tenan asli ya Allah kowe. Dadi iki pojokan kursi kae. Sirahe diterusake ngene iki lho. Lah kan kene ketok. Kene nganggo sarung kae. Wah, laler ta aku. Tak gusah terus tak unggah tintin tangi ngono kuwi. Non ngomong kalau sinten Pak ngobul-bul. Padahal sing nggawa laler jenengan lho. Ya ora ono. Wong maune ra ono lalere jenengan teko dadi ono laler. Ono wae wong kowe iki ra percaya. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho.
maturke Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Nah, jumeneng Mbak. Lah iki sindenku sing lagi spiral ya iki no. Viral. Viral. Heeh, viral. Ya. Nggih, sugeng dalu Pak Seno. Sugeng dalu. Sehat nggih Pak, wilujeng sedaya. Alhamdulillah. Rasa dijawab tak alhamdulillah dhewe. Lah ya wilujeng sedaya ki sedo batin amin. Amin. Nggih. Mugi-mugi tansah sehat, wayangan terus nggih sehat nggih Pak. Amin. Pokoke kowe berusaha supaya ndonga ben corona ki ndang minggat saka Indonesia kene. Nggih, nggih kedah ndonga tapi nggih kedah napa prihatin sama harus konsentrasi untuk menghindari Pak. Nggak bisa disepelekan, tetap nggak bisa. Soalnya kan ning kene ra duwe peralatan canggih kaya Eropa, Cina ngono. Wah iya. Nah, dulu Eropa juga gitu, juga menyepelekan, tapi sekarang nggak bisa ngikutin caranya Wuhan. Wuhan udah berhasil ngikutin. Nah, kita juga harus waspada. Waduh. Waspada. Nggih, ra iso disepelekan. Nek jane kuwi pancen bakteri kuwi iki gampang mati. Nggih, saged gampang mati. Ngaton ngadi ombeni wedang panas terus, ya. Iya. Mun nek ora mati yo adus wedang panas. Ya. Ora mengkari mbubuti. Ha iya. Nggih. Kaya pitik. Apa? Kaya pitik. Pitik. Pitik kaya pitik kari mbubuti. Heeh. Arep nembang apa sak kowe? Nggih, kula nembang imbang ana katresnanku mawon. Imbang ana karyane? Karyane Susilo Tengkleng, Pak Susilo Tengkleng. Pak Susilo Tengkleng, ora tengkleng. Nggih. Tengkleng. Pak Susilo Tengkleng. Ah, aja tengkleng. Nek tengkleng ki ngene iki sikile dakat siji terus ngene iki tengkleng. Oh, niku Mas Gareng niku tengkleng. Ah, iya. Imbang ana katresnanmu. Ya coba dibawani pancen. Nggih. Bocah cerdas kaya iki no. Iya, saiki wis kulino melu dalang-dalang liyane kuwi. Iya. Mula pancen ya wis tak bebaske. Kamu itu ya terbang sana. Ora mung ngetutke aku terus, nek ana sing ngejak gelem mangkat. Lah mangke nek bareng anu sama barengan sama tinggal aja enggak apa-apa. Aku tak ngorbitke sing urung-urung terorbit kuwi. Oh iya. Ngono ya. Nggih, tapi nggih kula nggih apa jenenge nek gula wentah. Gulung koming. Gulung kominge nggih wonten mriki. Kok manut to kowe? Lah kan gurune jenengan no. Guling gula wentah. Nggih, niku kan wonten mriki. Dadine nggih kula piye carane nggih tetep ngabekti katur Paseno ingkang minulya jagat. Heeh, mau disebut sapa Pak Lurah? Pak saya sinten? Siapa? Haji Seno Nugroho. Haji saka ngendi ngono? Mangkat tekan kono durung. Ya mbok nggo wangun-wangun ki nabung, Pak. Wah, apike nek ana wong nyebut ngono iku iki mengamini. Amin. Iya, iya tak amini. Ning ya piye carane ngono lho. Kapan ben bengi ora haji-haji. Aku ki soalé ngene lho, Sa. Ngono piye? Ada beberapa pendapat ya. Haji kuwi iki ora gampang. Ya, nek wis iso resik njaba jerone ya wis menep, atine wis ora kegiwang babagan kadonyan. Lah kuwi niat munggah haji. Ya, aja tumen duwe dhuwit iso munggah haji terus munggah haji mongko Al-Fatihah rung ngapal. Oke sing kaya ngono kuwi. Oh, mboten. Kedahe nggih. Kudu sing menep tenan. Aku wis nindakake 5 wektu. Wis ora kegiwang weruh wong kaya kowe iki ora pengen. Tenane. Lho, tenan. Lah kuwi wajib aku munggah haji. Nek urung percuma aku tekan saka kono suci bali nang Indonesia aku dak kumat meneh ndak ada gunane. Gak ana gunane. Berarti rumangsa nek isih reget ya, Pak. Isih takoni aku isih reget. Aku weruh dhuwit sih pengen. Ha iya aku teko pas poso-poso ya mangan kok. Di jamangan malah aku. Sopo? Aku ndadak lambemu muni. Kowe teko wis jam 4 kae. Zaman semono skripsi no. Iya. Zaman semono skripsi nulis tentang aku kok teko jam 4 iki, Pak. Sini, Pak, nunggu maghrib karo wedangan. Oke, aku yo. Tak gawake donat yo diuntal.
Bareng bojoku metu aku ning rawi. Ndak seneni ya wedi to. Ora. Ning tresna. Iya. Ayo imbang ana katresnanmu. Nggih, tapi niki pawone sik saking Pak Mantep mon nggih. Sing saking Pak Mantep kan, Pak Mantep kalih Pak Susilo Tengkleng. Ayo. Ben ketemu. Mana teman bawane Pak Mantep lagune Mas Tengkleng. Okay. Nah, berarti iki lagu ciptaane Mantep Su Tengkleng. Mantep Su Tengkleng. Gerak misuh. Iya. Ngono ya, Mas. Wah, ning kae-kae piyayi tenan kok nok nyenengke pepundhenku Karang Pandan kae. Iya. Karo sapa-sapa ngaku anak kabeh. Ngono ya. Aku mbiyen ki meh putus asa, ora gelem ayam no. Oh iya to. Tahu sejarah iku. Pun ate niku. Tahu mergane apa? Ora kok pamer, ora kok umuk aku nderek Pak Bono, Blasius Subono wi saka STSI ning Belanda. Waduh. Kena hawa dingin ki tenggorok aku rusak. Aku nek suluk ki misale kan ngono kuwi ora iso tak gawe, keder nganti aku moh mayang. Sing membangkitkan semangatku ya beliau. Pak Mantep. Saiki ngene lho. Mayang ki ora butuh suluk. Mayang ku ya menonjolkan sanggit ya iso, kowe menonjolkan kelilehmu gecul lucu ya iso. Dadi iso ora kudu suarane apik. Oh nggih, niat tekan semene iki dialah suaraku mari kok ya dilalah no. Iya, ngono ya dadi panjenengane ya pancen berperan besar terhadapku. Oh iya. Gusti Benowo kae ya iya, kae Gusti aku kena gula kae Gusti Benowo ya mara ning omahku. Kula kenging gula Gusti. Lah pripun? Nah niki pun mboten iso pripun-pripun. Niki kula sukani obat. Panjenengane iki piyayi lho. Ki ya merakyat. Nek Yoja Gusti Yuda, nek Solo Gusti Benowo. Ki karo rakyate sambunge apik banget no. Ya, ora kemratu-ratu, ora kaya rumangsa didadekke piyayi luhur ning padha gojek ya ora apa-apa. Oh, ngono ya. Nek arang-arang kei dhuwit. Oh. Arang-arang ngegeki dhuwit, kula baleni Gusti. Iya. Wong kang ayu kuning. Ya. Susah lamon den lalekno. Saiki wis ketok pinter maca. Biyen Dek pertama kali nyinden yo rambute iki dihairspray ora lurus malah jegrak kok. Soale brendel. Ah iya, ya angel ini enggak bisa disisir, Pak. Ya ditlateni Ya ngarep kene iki nek wong wedok gelungan kan disemprot terus dundurke iso rapi. Ning gone Risa ora malah ngadeg. sisire tugel ya Pak malah. Ah iya, ya bocah ora getih Jawa asli mula ya saiki wis gelungan wis demes. Demes ya wis cantik. Wis ketok ya mung kurang lemu sih. Gene ngakoni. Gene ngakoni nek aku cantik. Aku iki mbiyen ngakoni kowe cantik lho, Sa. Nah, ngono lho. Lho, kowe iki piye to? Ora krasa kok senengane. Sindenku kuwi kabeh ayu. Iya. Nek elek didupak. Piye? Nek elek didupak. Ngreget-ngreget. Iya, iya. Darmane kedah mandeng. Ayo, nadane. Nggih.
mung sedelo nambani sesameng ati. Matur sembah nuwun. Ya, pamundutan iki mau pas ana wong WA nyuwun nimbang ana katresnanmu saka Semarang. Sinten, Pak? Ora ana jenenge mengko tulisan nomor. Iya. Oke. Ya wis ora mokal. Iya, iki ya disiarkan langsung streaming no. Iya. Kathah ya sing streaming 21.000 sementara. Nggih, Dalang Sena wonten. Sanggar Cemara wonten iki. Ana. Nggih wonten Mas Gentung niku. Oh, aku malah hafal kan. Hafal aku. Kabeh tak cedhaki ya angger jomblo. Piye? Angger jomblo tak cedhaki, Pak. Wah, aku ndek bojo kok ndek bojo jomblo. Iya. Maksudnya jomblo ki ra duwe pasangan. Kan padha aku ya ora duwe pasangan. Ya gek golek selak tuwa. Lah ngopone tuwa? Ah, anak dipangan iki kan. Yo. Mangga. Saben dina mung ngalamun sepi samun amung tansah katulung waya korbanake jiwa lan ragaku. Yo. Piye katresnanmu, piye katresnanmu, mongko kang mas katresnanku bebasani lan bisa Junduk lan prasetyanku korbanake jiwa lan ragaku. Oke, menika wau impang ana katresnanku. Ya, luar Sempat biasa. won. Ya, pancen ya bocah pinter dadine ya nembang barang ya apik. Lah iya. Ini ora tak kukup ya ming mbuh no. Iya. Paling ning perapatan kae ming bingungi nyatane saiki S2. S2 liragat ya saka nyinden iki. Oh. S2 liragat saka nyinden bareng nyinden wis payu terus saya mau sekolah lagi Pak, silakan. Sesuk iki tak kon sekolah S3. Ya ngono ya. Men dadi satu-satunya sinden sing bergelar doktor. Wah. Doktor Elisa. Nyinden mingan. Nah ya wis ora apa-apa karang ya ragate ya akeh lek gelar doktor ki. Mulai iki lagi nyelengi no. Iya. Ya kowe iki ngragati Arasudi. Kowe iki kon kowe iki aja kok ngragati sinden. Iuran wiyaga lara wemoh. Salahe kok dadak masuk angin barang aneh-aneh. Sehate kepenak kok dadak do masuk angin. Iya. Ya senengane to ngonoke kok ya Mak. Iya. Iki eneng anu no. WhatsApp ya. Saka sapa? Tak wacane dhisik ya saka Pak Ferry Suranto. Saka ngendi iki? Saka Jakarta. Oh iya. Nyuwun lagu Gubuk Asmara. Oh iya. Sing nyekar Mbak Tatin. Waduh. Ki transfer 100.000. Oh. 100.000 liwat transfer. Oh sak yuta kok no. Oh. Sak yuta. Ya wis ora apa-apa. Kokean iki. Ah ya wis ben. Lagu Gubuk Asmara kok sak yuta. Ya bejane dhewe-dhewe. Ayo Tin, iki ana dit sak yuta. Ya, le transfer ning rekeninge sapa kuwi? Sik. Waduh, nang rekeningku no. Ya. Ya. Jumeneng ki Mbak Tatin Lestari Andayani. Ya.
lumayan ya. Nggih, sugeng dalu. Nah, sugeng dalu. Ngopo kowe kok lorek-lorek? Pilek, Pak. Hah? Pilek. Tenggorokane gatel ora? Ora. Sesek ora? Ora. Sesek nek kowe mesti ya. Lah ngapa? Ora apa-apa. Aku lagi munggah lho. Wis arep tok garapi. Ora tak garapi wong nyatane aku takon gejala corona kuwi nek flu terus tenggorokan gatal, napas sesek kuwi gejala corona. Lah mulane aku takon tenggorokanmu gatel ora? Mboten. Dadane sesek ora? Mboten. Ayo wis syukur berarti kowe flu biasa. Ora terjangkit virus corona. Ya ampun to ya, Pak. Ya aja. Nggih. Kowe isih sehat kaya ngono isih digunakake. Ya. Wis digunakake? Lho digunakake nyinden kuwi kok rumasamu pikiranmu sing rusak ora. Anggape digunakake apa? Ya. Nang nyinden. Heeh. Ki pamundutan saka Pak Ferry Suranto. Oh nggih. Saka Jakarta. Penyanyi nonton streaming terus transfer duit terus WA aku. Oh iya. Transfer teng kene? Ngono aku. Kira-kira dikeke ora? Kok ora ngisen-isenke wis, Din? Iki ning Jaban Rangka iki ning ora wilayah Yojo lho, iki ning Jawa Tengah. Terus ngapa? Ora ngisen-isenke aku tahu apa? Ora tak keke. Kerep. Kaya hoo. Kok kaya hoo ora. Mengko tak keke aja kuwatir dhuwit sayuta apa. Alah, sayuta ya apa wong 100 kuwi gelem kok. Wis to nembang kowe kan cangkem pidun kok omong. Ngapunten nggih Gusti. Ora apa-apa Gustine iki ora apa-apa kok ya. Maksudnya kula ngadeg ten mriki lho. Ora apa-apa. Wis santai wae wong Gusti ya ngadeg ning kono kok wis santai. Lho Gusti lenggah lho. Apa? Nggih. Oh iya tak kira nek jumeneng. Wis sembrono ora. Ora kok ya. Ya dibawani alon-alon. Ya mengko tak transferke ning rekeningmu. Rekeningmu pira? Nggih mengke tak kirim iki wae. Ayo wis berarti kan ora usah. Ning luwih HP nek langsung mawon ben disekseni wong mriki. Desa njelok mriki men ngerti nek jenengan dikekke kula. Ngono lho, Pak. Iya engko tak keke ning tandang ana dhisik le nyanyi rasa trewesik to. Lah jenengan ya aku sarep muni jenengan jek omong wae kok. Ayo ben yo wis tak meneng wis. Nek aku meneng ra diseneni lho. Engko biasane nek aku meneng kowe piye kok meneng wae ngono. Ya respon sithik-sithik ngono. Gak. Respon kok sithik-sithik. Nyingkar nyingkur ya ana nek nawala saka Mas Zain Boyolali nyuwun gending kadung tresna salam budaya klasik Mas Zain Boyolali. Oh iya. Ya engko diaturke. nggih. Ora kowe gede kancane terus kowe metu. Lah aku yo mengenggi lho. Lah iya kok njur aku kok meninggih kaya Sajayar tok pek kabeh. Mboten. Hidung kancane. Lah ngene penyanyinya baru-baru. Mana? Ini. Iya, baru. Dalangnya tambah semangat ya. Hubungane apa? Ya kan wajah baru. Aku ki malah justru nek ra ono kowe ora semangat iki. Alah. Gayane. Tenan aku anggere muni mayang Tati Nijin ngono rasane saya ora ndek kekuatan ora. Bagene nek aku nang kene kok meng diunek-unek. Soale kowe iki di antara sinden iki paling ketok. Ketok apa nih? Yo ketok mencorong ngono lho. Mencorong piye kaya senter. Domongi kok sinden iki nek takon lurus ngono kuwi mesti ketok dhewe. Hah? Lah ibune lho. Kok ora padha to kaya. Mesti tatin. Mencorong piye ta ngawur. Iya. Nyingkar nyingkur. Biyen dek rung iso nyandang Jawa ya wis ora pati apik no. Iya, saiki wis
pinter nyandang Jawa wis dandan iki aurane ketok mencorong. Nek kowe ngerti asline ya aja kaget. Apa asline ya ayu lho. Jewowok kae lho. Apa nih? Kowe tak komoki kena percaya kena ora. Kowe nek nang omah kuwi blas ora besus. Wo. Tenan aku ora gol arep sinden nek dandan ayu nek nang omah ki ming sarungan sak dodo kae. Karo kotange ketok meko kae. Karo udut. Mosok udut. Domongi kok ana sila ning kursi kae bul mongko kretek. Heeh. Tenan. Dhek tengok-tengok bojone nyapu alon-alon kae. Iya. Pokoke bojone kaya ning neraka kok. Iya. Terus jenengan lewat ya? Oh tau tak takoni, piye perasaanmu? Wah, salah pilih kula Pak. Kuwi jan kaya teng dicemplungke teng Kawah Candra Dimuka nang. Nek aku ora golek alasan iki sing lanang ora iso metu ana. Oh iya to. Dadi kudu Pak sampeyan mang chatting kula. Ken napa ngoten kula tak dolan. Oh iya, tak chatting dolan, lagi iso dolan. Mergane percayane karo aku. Oh. Nek ora wis mengkereng ae anggere metenteng ngene iki. Wah. Kene kaya metu hayate kae lho, Nok. Ora jane kok gatekke terus ki piye to? Ora perkara gatekke. Aku mung ngomongke kowe nang omah kok. Lah ya lingsem yen ke mutan lelampahan kang tresna tulus nadyan ing gubuk asmara. Ya, mangga. None nanone nano. Mangga. Yen liwat aku kelingan kebun kae yen aku leren ning
Ya mandek kene iki ra apa-apa wong ya dicegat karo masinis dadi ya. Dadi mandek ora apa-apa. Ra apa-apa. Kesel apa, Mas? Ora apa-apa. Kalau kon napuk ya. Sing ngendangi tanpa ekspresi tenan ya. Oh. Iya sajake wis ora seneng karo Tatin. Kaya engko mandek kene apa, Mas? Ora apa-apa. Wong sengit ki ndulit lho. Sapa? Wong sengit ndulit. Ayo ora mesti telek lencong kae sing ora didulit. Maksudnya ibaratnya ngono lho nek wong pepatah. Wong ketemu telek lencong mesti ora ono wong telek lencong. Iki hubungane lanang karo wedok ora karo telek. Aku ngene mau wong sengit ki mesti ndulit. Apa wong sengit ki sing ditok omongke ora lanang karo wedok ning kuwi berbagai macam apa wae iso. Jenengan tau krungu ora kata-kata kuwi? Urung. Masa urung tau krungu? Urung aku ora tau ngerti. Wong sengit ndulit. Terus apa meneh ya? Apa? Pas pelajaran turu. Ora turu ning nggawa kuwi Ra iso gambang, ra iso nyuling ngono kae lho, ra iso nyanding. Wong sengit ndulit. Gething nyanding. Genting nyanding kuwi apa jenenge iki? Jenenge pribahasa. Lah iya, tau krungu urung? Urung. Nah terus piye lan jelaske ya? Ya kok intine kowe aja sengit karo aku, ndak kowe balik seneng karo aku ngono lho. Alah sing ati senengi apa niku? Paling mengkon gusah laler ning cengel. Ya lihat aja. Alah. Kowe iki nek nyanyi mbok madhep rene to? Oh, wis madhep rene tak kira nek. Areng apa meneh? Ora apa-apa. Omong. Ora iso bedake ngarep karo mburi ngono wae piye? Ha padha e kayane. Ya beda. Ya kae lembah. Madhep rono kok anggapku madhep rene. Mergane? Tak kira ki aku ndelokke gegermu iki madhep rene bareng tak munggah lho kok gelungan. Bel padha. Tekan ngendi mau jolen yo niki? Nenone. Kok udu ye? Iya. Gubuk kae nyimpen watan. Gubuk kae kebak rino. Wayah wengi nganti pengen nurut gundulmu. Mula Terus piye nek ngono ki le joget? wong kemayu iki akeh sing gething. Rasa sok kemayu to. Saiki ditekoni ngae gedeng apa seneng? Ayo mesti sengit wong kendhangane sak karepe dhewe kok. Mongko tampile ra jawab-jawab. Kendhange kok ming bung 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 bung. Ba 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 ba. Bung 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 bung. Kaya nek bar tok terus tok ketap kowe lho. Bung bung bung. Rono meneh. Pancen pikirane gur nang kono kok. Ayo. Ba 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 ba. Babla apa? Nek dikebulke suarane mak ba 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 ba. Saking gedene. Aku ngudungi lho. Ngudungi. Moh Semaput ngono. bablas nang sirahe. Nah, tingil-tingil. Gusti, niki sinden omongane rusak niki. Ya sing marahi nika lho Gusti kaya ngono. Ah nggih ta. Oh, Gusti iki mesti mbelani sing wedok ora. Ora tau mbelani sing lanang. Lah ya ngapa mbelani lanang? Padha lanange. Iki dures ra iki, Rasa. iki. Si bar iki apik Denko wis delon. Awas nek. Manut aku apik wong Denko ki nek aku lunak kok. Kendange sing apik kok Denko sing sak trampil-trampilmu biyen lirar joget piye. Ya. Delok tangane leutil-util. Catatan sajroning ati datang lupon saya merati aku kowe tadi karwa markolere gubuk asmara. Aku arep bakul wedang wae kok. Ngopo? Kah aku. Lah, mbok kira ngerti seni ngene iki mau kendangane cara ngendi? Embo.
Banyuwangi. Lho apa? Tekoknya segendang, kleru lho. Sirahe gedhe isi lendut. Tekok karo Mas Denko kae. Kendangan kaya ngono kok malah dikira. Lah kuwi kendangan Banyuwangi, tak tung ngono-ngono. Banyuwangi apa, Mas? Banyuwangi kok ya. Banyuwangi meh tekan Bali dadi ketapang. Banyu butek ya? Bujuk raimu. Are entuk nesu kok. Salah kok nesu. Bodho ora. Bodho ya padha. Kaya ngono kok malah nesu. Banyuwangi gubuk asmara. Lah aku piye, Len? Versu Banyuwangi. Versu. Oh, nek kualat ngono kuwi. Iya. Jogate yo ngeber. Entuk tak ngono. Ngeber? Heeh. Ngene. Ngeber. Kaya bener kaya bebek kae. Joget kayak ngono. Ya aku sok diwarai sik ya. Diwarai sik. Oke. Nami ngene wae. Lah wis ngene kuwi langsung ngeke. Kowe anggere mulai ngene kuwi langsung ngodaku. Yo. Loh, ya nambi ngeber. Terus gerakane piye? Kowe iki ngewohke lho, Tin. Lah, jenengan ki nek ngebaran kowe ra ngene. Kowe kowe mulai ngene. Jenengan? Lah aku yo ngetoti nang mburi ne. Teng. Nek ora ngono tengane. Ngene. Lah? Emok ora sudi. Ora lho. Lah piye gerakane ngono padha? Aku ngerti aslimu kok kon ngene. Lah ngopo? Wong sengit ki ndulit. Ora tak dulit. Ora tak dulitke. Ora langsung tak puk ngono ora tak dulit. Maksudnya dan ya matur nyonya ndak kira ngono ndak sesuk nek ora ketemu ndak malah cerewet malah dilopo. Nyo, ayo to. Oke, siap. Matur. Hitung ndak berani aku ngapusi. Hitung sik. Masa ngitung nang kene? Ora apa-apa kok ben. Cekelke mikku. Amok. Aku ngitung. Sing wajibe nyekelke iki kowe. Aku arep ngitung duit. Nek cekelke mikmu. Wis. Kok ming 8? Kowe ngerti ra, pembayaran iki butuh pajak. Paling pajake ming 5.000. Kok iki 200? Lho, ya sakarepku sing narik pajak kok ya. Esuk meneh kon ora liwat rekeningku. Lah ngapa? Lah ya rekeningku ki tak gawe ora dienggo kirim-kiriman duit kaya kowe kok. Ya malah aja disebarke. Apane? Nomornya rekening. Nomorku iki lho, tak gawe rekening ki ora dienggo liwat dite sinden ki ora tak nggo nyinggahke duit kok. Iso dienggo liwat jaluk gubuk asmara liwat rekening ke Pak Seno. Lah njur kon aku kepretan apa? Ora lho, lek omongan kok mecucu-mecucu kowe copot. Mecucu kok tak iling-ilingi. Lah jenengan kok ya wong mecucu ora tak iling-ilingi kok. Copot apa? Copot kuwi lho, untune kaya arep copot. Acan kendho kok wisan. Iya. Karang wis tuwa wis. Utang lho. Iya. Utang, Pak. Iya. Nya. Mbok. Piro ki mau? Iki lagi 500. Hah? Rai-rai ngapusi. Padha. Ya. Matur nuwun nggih. Oh, wis genep. Nuwun nggih, Pak. Ayo. Nek mlaku ki madhep rono ora mundur. Oh. Lah. Oh, jaluk. Jaluk diapakne. Bar nampa dit kok mlaku mundur tak kira. Bul saka mburi. Iya. Lah ya ora apa-apa ya, Mas. Nggih, matur suwun. Denko lagi ya. Alah. Hayah. Ya wis. Ya suwe-suwe ya iso tenan lho, Nak. Iya, suwe-suwe iki ketoke menang-menang Den kuwi ketoke ada sesuatu. Iya. Paling kalau Den ku mung dinan iki. Nganggo jenggote iki lho. Nganggo jenggote kuwi. Edan. Iya. Ayo iki sing ana siji, Nok. Ya sing urung diaturake. Heeh.
Pamnunan kadung tresna apa ora prayoga diaturke engko gara-gara ya mak iki siji iki enese nang siji meneh. Apa nyuwun apa jeneng iki banci loncat. Bajing loncat. Kudu banci. Iya. Banci loncat ki ora ana iringane ming uwi wis do meloncat dhewe-dhewe. Iya. Mergo garukan. Ya, bajing loncat sing nyekar Mbak Ayu. Oh ya. Diaturake. Nah iki nek sing joget Mbak Aprilia apik no. Wah iya iki Mbak Aprilia iki jurusan tari. Oh apa? Embuh. Senengane waton kepo kowe. Sok tau. Kepo kok sok tau. Pengen ngerti ya. Ayo jumeneng berdua. Ya. Ya. Arek aku tak ganti keprakno. Ya. Kok nampani kok ora gelem. Nah, ya. Iya, Mbak. Kendangane lho Den kowe iki penarine iso cara nganu tenan iki apa Jawa Barat. Oh iya. Kumaha di dia? Ya. Kumaha. Naon. Ya. Naon jo belek-belek aku, belek aja jodokanku. Kudu kuwi lagune kok naon. Iya. Kowe iso basa Sunda. Walah aku iki nek neng Sunda iki wis pirang-pirang wong Sunda iki kebatinane kuat no. Oh. Ha to. Aku tau neng pasar tuku pelem, liwat ning ngene cah nom-nom do mlumpuki aku. Kono muni, "Mangga, Bang." Lho, kok ngerti aku nek nggawa pelem aku ya. Tak baleni meneh, let pirang dina aku tuku pelem meneh, liwat ning ngene wong nom-noman kuwi ya "Mangga, Bang." Wila ngerti tenan iki kebatinane ampuh. Let dina aku tuku salak. Kono muni, "Tet salah jebulno." Kono muni, "Mangga, Bang." Aku muni, "Duh, salak." Aku ya ngono. Mangga iki monggo. Lah ada neng terminal, wah wis cilaka tenan. Iya, aku neng toilet didodok karo wong Sunda, dok. Mang, atos. Aku bingung ning jawab, aku gregetan tak jawab, ora encer aku ya. Jebulno mang atos ki mangi Bang, atos ki wis urung ngono lho aku radong ayo olehku nyauri encer. Iya ning encer tenan kono wis luweh. Antil ora. Iya, Mbak. Langsung napa? Dibawani kok langsungan. Aja tirutatin. Ya. Gunung. Nek panjen ngerti diartekke iki. Oke, silakan. Udah radong basa Sunda tak artekke. Gunung, ya gunung. Ya. Galunggung utawa basa kramane galunggem. Heeh. Nawa? Galunggem. Nawa? Galunggem. Oh, galunggem. Kulo galundeng. Oh, duh. Galunggem ora mara tuamu. Gunung. Wis kok kaya bojomu muring-muring to? Iya. Lah napa to, Pak? Ora apa-apa, aku ngartekke artikulasi apa sairmu lho. Iya. Ben para masyarakat njelok cepogo ngene paham basa Sunda. Mergo wong Sunda ki paling apik ditiru no. Kok paling apik ditiru? Contone wong Jawa. Kuwi nek ning Jakarta seminggu engko mulai wis lali basa Jawa. Kuwi wong Jawa. Kok tekan ngene, aduh di sini panas banget ya Bang. Alah, wong asline jelok kok dadak panas banget. Iya. Kuwi kadang-kadang sok lali asal mula bukane nek wong Sunda dodol burjo nang ngene 15 tahun, ketemu rong dodol burjo 10 tahun, basane tetep Sunda. Kuwi le ngajeni karo basa daerah kaya ngono kuwi. Iya. Nek nang kene wah wis kowe ngerti karo wong nggon kono jejer kuwi wis. Mami, aduh, mumet ndasku. Mergane wong biyen ndak arep makane Jakarta nyeluke simbok. Wo, bareng tekan omah kok Mami. Aku pergi dulu ya, Mi. Nanti kalau listriknya oglangan.
Wis. Monggo. Gunung meneh. Semadang ketunjang. Gunung Sumedang ketunjang. Ketunjang iki tegese ketabrak. Ya, dadi nek arep nyawang Gunung Galunggung. Neng pungkure iki ana Gunung Sumedang. Kuwi nek nyawang ki kaling-kalingan Gunung Galunggung. Oh, artine ngono kuwi. Telaga Blumbang Gedhe. Heeh. Sangkawayana di sekitarnya. Jadi di antara Gunung Sumedang dan Gunung Galunggung itu ada telaga dan pemandangannya di sekitarnya. Oh. Rembecik di tengah gua. Rembecik kuwi adus. Ah iya. Adus di tengah gua. Lah opo ana banyune? Kae lho banyu saka stalagmit. Kricik-kricik gua adus. Oh. Junjungan. Nah, rung rampung adus wis dijunjung. Wah. Sing junjung sinten? Ayo sembuh kuwi artine ngono kuwi kok. Dadi rung rampung selak-seluk junjung ngono wae lah. Terus ulah pundung mon ngandel ora ulah pundung. Pundung iki basane Jawa dipondong. Heeh. Dijunjung dipondong. Terus dijegal ndasmu. Ana wiyaga sing muni dijegal. Wong kae kadang basa Sunda ki gatekno sik to. Dijegal piye ora. Turi sungkur. Lah Ulah sungker. nah, rekane mondong, rekane njundung, tudi sungkur tiba bareng. Oh. Ulah sungkar, artangi wis kangelan, sukar iki sulit. Heeh. Sulit iki asu jengkelit. Heeh. Tedi. Tek iki basa Jawane mbok le bengung kok nek menyura to. Tek iki basa Jawane endi? Heeh. Dadi bar tiba kuwi terus goleki endi iki? Ha, ning jero gua to peteng. Endi iki? Endi? Bareng ketemu Teyan. Ketemu iki Teyan. Heeh. Terus Tarim. nah, bareng ketemu nyeluk kancane. Rim Tarim. Tarim. Wis teko Tarim iki demlek. Terus Tarim Raga Wayana ki awake. Dadi siji mau wis rampung terus nyarimnya kari kowe ngono. Niku wong pinten ceritane? Wong loro Tarim karo kancane mau lho. Oh, Sing kancane ngundang Rim Tarim teko. Sing siji rampung terus nyarim genti kowe ngono. Oh, Tarim niku lanang. Lanang. Oh, sing cetake Lanang kabeh, sing junjung mau ya lanang, sing ngadus mau wedok. Oh. Bar mepeni mau le adus mau. Wah. Ora kuat mula ambruk alemu. Ayo. ngancik. Ngandel ora, Tarim terus ngancik to? Ah iya. Ngancik niku napa? Ngancik iki ngadeg. Heeh. Ngancik di negara Ya, joget yo, Mak. Mbak Aprila sing joget. Monggo.
tekan sik yo, men sing diketeju. Adi kan ngene iki terus. Ade omong-omong tak kowe wis malah mangkel matok piye to ki ora gesus. Gesene sing ngerbah bola-bali. Ora masalah jare. Ora masalah nek sing ngerbah. Sing ngerbah apa ya iki? Ya.